Aja sok gampang janji wong manis yen to Nduk dawuh sadurunge aku matur sing akeh-akeh kula nyuwun tangan nyuwun para penonton tepuk tangan kagem Ibu Bupati para Bapak Ibu. Alhamdulillah Ibu Hajah Sri Mulyani SM MSI ingkang wis kepareng ngesuwi marang Kabupaten Klaten nganti ngri kalenggani iki ya Mak. Iya Nduk dawuh rumangsa bombong kawuran bungah lan kowe tak dereke unjuk suwi ngersane Gusti Kang Nyipta jagat dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga bisa tetunggalan ana ing alun-alun Kabupaten Klaten iki. Nggih. Tak kira hari jadi durung. Kuwi ana nggone dhewe. Nggih. Iki ngene ngger. Pagelaran wayang kulit dalam rangka gelar budaya untuk melestarikan kesenian tradisional ingkang diadani Dinas Kebudayaan Pemuda dan Olahraga dan Pariwisata Kabupaten Klaten tahun 2020. Nggih. Ucapan terima kasih dari masyarakat untuk beliau Ibu Bupati dengan capaian prestasi Bupati Klaten Ibu Hajah Sri Mulyani SM MSI yang merupakan bukti nyata dari kerja keras dan dedikasi dalam memajukan Kabupaten Klaten. Nggih. Panjenengan Ibu Bupati Nduk nggone ngasta songsong bawah pemerintahan orang Kabupaten Klaten kuwi linambaran ya kuwi ngibadah. Ngono ya ya. Iya. Pamong sing becik sing dados dawuh Ibu Bupati kaya sing tak eling-eling, pamong sing becik ora butuh diladeni para kawula. Ning pamong sing becik ngladenono apa sing dadi kebutuhaning para kawula. Kanyatan panjenenganing Ibu Bupati wis sembodo ngladeni para warga Klaten nganti ngri kalenggan iki. Sedhela meneh
panjenengane wis purna nggone ngasta bawat pemerintahan ana Kabupaten Klaten, Nger. Iya. Matur nuwun Yoyong. Panjenenganing Ibu Bupati sudah menorehkan prestasi yang selalu akan diabadikan oleh masyarakat Kabupaten Klaten. Tenan kok, Nduk. Kowe ngerti dhewe panjenenganing Ibu Bupati kuwi wis ora perlu diparada meneh. Ning kasunyatan sing tak kandhake kabeh wiwit masyarakat kelas menengah ke bawah menengah ke atas kabeh dirangkul padha oleh serawung ora bedak-bedake mbuh kuwi kelambine apa ya to agamane apa wonge sapa kabeh ora dibedake kabeh padha disarawungi nggih mula sareng panjenengane wis arep purna nggone ngasta bupati ana Klaten Nger akeh para kawula sing padha trenyuh kaya-kaya isih kepengin dimong dening panjenenganing Ibu Hajah Sri Mulyani ngono ya Mak iya utamane para seniman-seniwati panjenengan lenggah ana kene Bu Bupati para seniman-seniwati saka apa wae ya pedalangan ya bidang seni apa wae kabeh kopen kabeh dipuk-ipuk kabeh diopeni Nduk iya nggih yo heeh mula Nger panjenengane Ibu Bupati wis trep kaya piwulang Serat Wita Radio panjenengan wis bisa rumeksa lire njaga negara utawa Kabupaten Klaten saisine kaya dene njaga daleme dhewe terus rumasuk lire rumaket punggawa siji lan punggawa liyane ya to lamun ana geseng penemu dirampungke kanthi srana sarasean nggih banjur rumesep panjenengan Ibu Bupati gawe seneng marang sapa wae saengga sak sulabawane weh reseping kang padha mulat ingkang kaping 4 rumangsa lire gelem ngakoni marang apa sing ditindakake dening andane lan ora rumangsa unggul dhewe nggih lan panjenengane wis nindakake tembung ilat ulat lan ulah lire micara kanthi waton polatane sumeh sarta solah bawa nganggo unggah-ungguh lan ora bakal ninggalke etika Nduk iya alhamdulillah yo awake dhewe wis kepareng sowan alun-alun Kabupaten Klaten iya bengi iki diparingi terang Nger nggih iki nderekke para pamriksa lelekan tirakatan mapan ana alun-alun kene nggih aku yo ngrumangsani Limbuk iki arep aku ki lair ning Solo ning nyatane yo isih mambu getih Klaten oh ngono nggih bapak saka Juwiring Klaten mula ngene Nger dalang hebat nganti saya niki made in saka Klaten iki luar biasa apa meneh bengi iki aku karo kowe diberkahi para pepunden, para kadangku, para kangmasku dalang sekabupaten Klaten kaya Mas Kasim, Mas Kusni, Dik Jalu lan liya-liyane Mas Boim aja lali Boim nggih. Kuwi iso dipatung dienggo maskot Klaten dijajarke Mbah Narto nggih. Mas Boim sampeyan nggih. Mula ayo berbanggalah menjadi orang Klaten. Mari kita harumkan nama bangsa melalui budaya. Aja isin ngaku dadi wong Klaten. Nggih. Tur dasare bintang tamune bengi iki akeh banget, Nduk. Ora mung Mbak Niken Salindri, ora Mbak Niken bae. Ana Mbak Apri, nggih. Ana Mas Gareng Tralala, nggih. Ana Mas Uncek, kabeh para seniman-seniwati kepengin nguntapke purna tugas panjenenganing Ibu Bupati mergo rumangsa kedanan, rumangsa diopeni. Nggih. Para kadang bintang tamu wis kepareng wis. Sadurunge Mbak Niken aku tak nyuwun Mas Gareng Tralala karo Mas Uncek ben jumeneng sisik. Ayo alam-alaman karo awake dhewe. Ngono mak iya. Yo aja lali dipethuk nganggo karmane prau layar, Nduk. Monggo tak dereke. Monggo ayo. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macange. Nggih, alhamdulillah. Kula kali panjenengan wis kepareng sowan wonten alun-alun Klaten Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun. Piye hebate kaya ngene, gelare alun-alun. Alun-alun Klaten tumplek belek ribuan manusia, warga masyarakat sing tresno kalian Ibu Bupati tercinta hadir semua malam hari ini. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Klaten. Wujud tresnanipun kalian Ibu Bupati. Sampeyan dadi warga Klaten piye Mbak Apri selama pemerintahan beliau? Loh, sangat, apa yang panjenengan ketahui? Sangat bangga sekali kalian Ibu Bupati ngoten. Infrastruktur jalan sampun sae sedanten. Betul. Terus penurunan jumlah penduduk miskin. Nah, penghargaan Adipura kaping 3. Amin. Sama mboten elok. Terus Saiki wis enek dolan-dolan ora perlu adadon ning Klaten wis enek atos. Lho, Kebak papan pariwisata. nah, Klaten. genah kuwi. nggih. Pasare ya elok. Wah, luar biasa, luar Nggih. biasa. Saiki apa sing ora ana ning Kabupaten Klaten kabeh wis diwujudke. Nah, Tempat wisata ya kene iki nyatane napa niku dadi kondang kota sing niku lho Mbak 1000 sumber mata air. 1000 umbul. 1000 umbul. Nggih. Kabeh wis nyekseni. Piye, ora hebat. Sampeyan piye Mas Gareng arep dudu piyai Klaten nek nyawang kene piye Mas Gareng? Leres Mas Bayu, nadyan kula sanes piyai Klaten ing prasasat urip kula wonten Klaten. Kok ngono? Jarakan kula kiprah wonten seni akeh ditanggap nggih merga wonten ing Klaten mriki tegese Klaten ngrembaka budayane. Liripun Mas Bayu, Klaten wis dudu liya bebrayan pun jogan kula dhewe, latar kula dhewe, omah kula dhewe nggih Klaten mriki Mas Bayu. Nek kurang siji. Iki mau ketoke dhewe wong telu kok dadi loro to, Pak? Angger ngene iki mesti angger wengi akeh wong kepidak-pidak kancane kok. Endi? Ndi Mas Ucep di Mas Ucep. Oh, sampean kirene ya, kok malah ning kono. Tak goleki kok. Kene. Oh, Anu lenggah kalian kanca-kancanipun PAUD niki napa? Aku katut toh. Katut makane rada dhuwur men ketok. Wong kacane dibagekke kok aku ora dhewe. Oh Mary ya. Oh, Mary mbok menawa. Yo Mary. Yo iyamu dhewe. Kowe dadi dalang kondange bedak-bedakne. Gua ditiru sing dadi bupati. Ibu Sri Mulyani ora bedak-bedake. Maisan, rene sik nyedhak. Hati-hati. Kok terus Iso maesan iki lho. Sampeyan wis munggah porong. Empun Len joget posisine ning endi? enten tengah-tengahan mriki kula Mbak wau. Apri rada maju to mau. Nggih. Ngene iki sing arep eruh sapa to, Bos? Oh, mula sampean ki ben ketok kene. Nah. Wis. Wis ngono. Nah, ben para pamirsa ki do ketok ngono. Oh, berarti jenengan mau mboten pirsa. Lah ketutupan wong loro kuwi. Ah, kowe nek njaluk gendong aja pancatan postep lho. Wintekno ibaratnya wong menek uwit kan yo ancik-ancik pang to. Ngati bang blorot. Mas Ucep. Dalam Wis metu di sana gitu. Sik, apa blorot. Iki ki bener tenan. Wah, uncek malah kesempatan. Kesempatan piye? apa? Mudun. Lah ngopo to? Kowe ketumban angger kosot mesti ngono kowe. Kowe pengen. Ora. Pake karo anake ora kena ngono. Iya kan Dede Elzio? Iya, Mama. Iya. Kesini sama siapa tadi Dede Elzio? Sama kakak. Piye? Lungguh, Pak. Kate. Ayo jenenge ora ketok ya diapura. Mas Ucep. Nggih, macange Mbak Libu. Padha sehat to? Alhamdulillah pengestunipun sami Muga-muga sehat. dengan sehat, panjang umur, Amin. murah rezeki. Amin. Ya toh, rezekine lumitutur barokah nganti anak putu. Amin amin ya robbal alamin. Sembah Sampeyan nuwun. pirsani Kabupaten Klaten piye Mas Ucep? Jan luar biasa saestu. Ketok ya, Lan. Kak jenengan ki wong Ketok ora, Mas. ketok ora. Ayo. Nggih ketingal Pak, ra ketang mung sithik tok ya ketok to, Pak, slemit-slemit ngoten lho. Nggih. Nggih luar biasa Kabupaten Klaten jan nguri-uri kabudayan saestu.
Nggih. Aku neng alun-alun kene iki wis tak hitung ki ping pira ya? Pira? Nawi Mas Bayu, Pak Anom ki wis Aku wis bola-bali. Yen Mas, gareng tralala. kula sampun kaping gangsal wonten Mas. Weh, ping lima. Nggih kowe Ping priwe? lima. Pri. Nek kula mboten saged dipun etan. Oh, wong bisa satu mae iki. Wong Klaten. Kowe. Nek Mas Uncet wis ping pira ning anu alun-alun ngene? Kula hitung ping 5, 10. kalih. Kalih. Hitung loro kok suwene jamak. Lah witeno drijiku ra ketara. Iya. Dadi ajeng hitung bingung. Nadyan loro ning Nggih. bisa ngraketake seduluran utawa kekadangan kalian warga Klaten. Leres. Nggih, mula anu ngeten nggih, Mas. Pripun, Ucep, pripun? Mbak Apri karo Mas Gareng Tralala. Nggih. Tahun menika panjenenganing Ibu Bupati wis purna tugas. Sesuatu yang baik mari dilanjutkan. Ning nadyan mengkono beliau merasa masih banyak kekurangan gitu sing jenenge menungso kuwi isih kesandangan apes murka karo lali. Leres. Kurang kuwi genah wis mesti. Nah. Mula yen ana kurange aja dianggep niku kok sebatas program sing ngapusi niku ora. Sing jeneng program jangka panjang niku bisa juga dilanjutkan untuk bupati selanjutnya kan ngoten Mbak Apri. Leres. Aja duwe penemu sing napa niku negatif. Ya ta, nyatane kabeh wis do ngrasake napa menika trajange panjenenganing Ibu Bupati. Iya. Mula ayo ini padha lelekan pamriye Klaten tetep wilujeng niring sambikala Mbak Apri. Amin. Klaten Terus? tetep bersinar. Lah niku sing kula Nggih. anu sing kula arep-arep. Ngeten Mbak Apri, Terus pundi? ucapan terima kasih kepada beliau Ibu Bupati bahwa pagelaran wayang kulit setiap Selasa Kliwon sudah didapat pemihakan dari Pemda melalui disebut Porapan. Oh nggih. Tepuk tangan kagem Ibu Bupati wis ana napa niku sing gatekku utawa keberpihakan. Dadi Mbak Apri. ora kepaten obor Pak Ora. tradisi Iya. seni wayang kulit. Wis pokoke ora sah Sumelang bakalan urip lan ngrembaka ana ing wilayah Klaten kene. Punggawa Praja ki angger seneng ning seni budaya mesti memutuskan suatu masalah nganggo rasa. Bener. Nggih, heeh. Tur dasaripun dinten menika wonten tamu agung, Mas. Nggih, Mas. Sinten? Beliau anu Mr. Maron dari Amerika Oh. dan Mr. Tonya dari Rusia. Wah, Mister Maron. Nggih. Kowe Ya diucapkan selamat malam dengan bahasa Bahasa Inggris. Inggris. Ayo. Sliramu sik. Sapa? Kowe kuwi lho. Wong kene iki lulusan SKKP on bahasa Inggris. lho. SKKP iki sekolah apa? Sekolah karepe ra karepe. Iki jenenge wong babung. Kek on Ya bahasa bahasa Inggris. diucapkan selamat malam gitu. Derek Nggih. petang gladiwanuh karo awake dhewe. Nggih. Saka Amerika rawuh rene. Nah. Apa kono mergo kobongan kae ya terus mlayu rene. Ora. Oh mboten to. Orang ning yo akeh lho Mas gitu. Pripun? Piyai mancanegara sing tresno nyang budayane dhewe iki akeh. Leres, Mula sok leres. ana piyai Amerika, piyai Jepang sing sok dolan ten daleme para kadang dalang Klaten niku ngangsu kawruh bab perkara olah kridaning wayang utawa gamelan. Nggih. Gitu. Nggih, muga-muga ora kecolong lah. Ayo, Nggih. klebet dalu punika piyai ingkang saking luar utawi saking manca rawuh wonten alun-alun Klaten sareng-sareng mriksani budaya wayang. Amin. Yo, iki gane ujupe lelekan. Nggih. Niki nglaras gamelan. Dawuh saka panitia gamelan wayang kagawan nggawa abrak nggone dhewe. Nggih. Ibu Warandono bengi iki pancen akeh banget. Wah. Ibu Mbak Apri iki bengi iki dadi gawan kuwi. Oh, nah. Kuwi gawan kota. Bapak gawane Ayam Bayu. Padalang. Oh. Kang Gareng gawane Aku EO. Gawane Oh, Mas Gareng iki gawan EO. EO. sanes Mas. Lah sapa? Kawan diesel. Male kudu sik nyantek rampung wis. Aku sing bingung aku bengi iki. Piye Lho, kok ta? bingung? Aku gawane sapa gak ero lah aku. Kowe iki ora gawan, Lah apa? katutan. kaya ora sia-sia. Nek gawan iki gede ya. Nggih, iki mau Katutane nek mau cilik nemplek. katutan. Telek kok. Sinden wonten kathah. Iya, nggih. Wah. Aku nyuwun tulung papat sik. Mbak Fahmi, Mbak Suci, Mbak Dita karo Dini gen jumeneng nyedaki Mbak Apri ana kiwa kotak kene. Monggo yo mentaran to. Monggo yo mentaran, monggo terus.
Pripun? Niki pesindan sing cantik-cantik sampun jumeneng. Nggih. Adik kula lanang ora ketok. Aku golek aman no Mas. Lah ngapa? Katimbang kok kepidak-pidak. Maka do maju ngene. Oh, kene mau arep mlebu sak didak-idak ibu-ibu nang ngono. Kene lho kene. Ya sing sabar. Nggih. Mbak Apri, Mas Gareng karaben wilujeng nggone lelekan bisa lawatke kok tak nyuwun pepiling nggih. Nggih. Nyuwun Siap. pepiling. Nyuwun pepiling dibawani kula nyuwun tulung sing bawa Mas Uncek sak-sake bawane apa? Bakune dandang gula. Ya. Kula nyuwun tulung sing bawani Mas Uncek. Ayo, mbok sing gedenya apa to? Lho pilihan kowe iki pilihan kok. Iya, pilihan-pilihan terakhir. Pak pesawat ki yang membawa anak-anak itu didahulukan. Nah, Oh, oke. anak-anak wayah wengi kudu didhisikke nggih Mas Ah Bang. iya no. Kok pengen bobok. Ah, aku keturun. Ya, ya wis. Mugi kula ngaturaken dhenipun Bapak Sri Nugroho, Mbak Apri. Bapak Kepala Dinas disebut Ya. Nah. Yo Mas Uncek diaturke bawane apa? Masa borong bakune dandang gula kok ditimbake pepiling. Nggih. Yo Mas Uncek. Nggih, siap. Rukun Islam kang limopu niku Mapanmu ki lho ra pas ngono. Lah, Kula piye? bawamu kleru. Kok kowe gandulan kotake jan kaya cecak nempel tembok kowe iki kok. Lah witekno piye Mas? Maju kene, maju kene. Iki dagelan apa andeng-andeng ya. Gak apa-apa andeng-andeng penting ora kutil mudun ngono. Yo, nano. Yo sangkepane no. Wong mulo ngeyel ora iso modot. Aku nyata gawe ngene kok, Mas. Lah ngapa? Gen beda karo liyane kok. Tak ceperke, wong mobile diceperke, menungso ya ceperno. Ya. Katindakno mring para sasama Nano. Ayo. nono enono Apa cakepan? Wong seneng malah dibacutke. Cah cilik ra pareng. cah cilik ngenteni gedhe kapan parenge sak modare semene lho Ayo. rukun Aja Pada Ayo aja padha ditinggal. Oh iya, Rek. Ayo. aja padha ditinggalke Hop, ganti Mas Gareng. nah ayo loro rene sing beneran siji kurang dedeg siji kero lho nek Gareng ki rak ya pancen kira. oh iya iya Lah iya, nek sing kleru ki rak ya sampean. kok iso Lah kan dhisik kok gur sakmono ae. Sak keluarga ngono, Dik. Lah piye to? Anak gua kuwi simbok kuwi anake lak 8 ngene kabeh. Heeh. Lah sing 7 iki dolak bolane pekarangan buri, Heeh. pangan garangan urip garek siji iki. Siap-siap lho. Menung sapa kuthuk. Cilik-cilik kan, cilik-cilik. aku udah malah bayangke cilik aku to Lah, oh cilik kamu tenan meneh iki. Wong simbok niku nek ngakon adus anake 8 di. Piye? Ayo adus ngaten iki. kok ana menungso pangan garangan iki lho Uang apa cindil jane kok. Ya Mas Gareng. Rukun Islam puniku Terus sahadat pe kang angka siji. hop, ganti Mas Uncek. kang angka loro salat dene kang telu Hop, ganti Mas Gareng. Ayo. aku malah neroke kono Ramadan nindakno poso Terus papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Ora buka kendang mengko ditampa langgam terus
digarap langgam urut saka Mbak Fahmi nglerek. Ya, nggih, mawon. Ya cak diaturke. Monggo, yuk. Mas, garing Mbak Pri saged lenggahke kanggo jenengan. yen manjine tansah dielingke wis manjine padha nindakake akan wis lumayan wayahe sembahyang tapi wajib gawe pangeran tadi jaga limang waktu kututan satu joko kanthi istiqomah lan sing berjamaah yang mau keparang lenggah malih Mas Gareng tralala karo Mas Uncok ini sik iku gentenan Pak Pri gene ngono aja lunga dadak niki wis diaturke pepeling niki njumbuhake kalian kawontenan tuwin atur pandonga sak sampunipun manggih Ibu Bupati napa purna tugas manggih wilujeng niring sambikala tinebena ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya amin tuwin ingkang badhe nglajengaken tetep terus ngipuk-ipuk kemanunggalan Kyai Klaten dan Klaten semakin bersinar. Amin amin. Mliginipun kebudayaanipun tambah majeng kewala. Oh saestu. Budaya ki minangka dadi angger-unggering utawa pathokane wong sing ana kono kok Mas. Leres. Waton budayane niku diopeni ketok yen Kyai Klaten utawa Indonesia niku duweni derajat utawa duweni kawibawan.
Lho, nggih ta? Nggih, sopan santun ada ketimuran aja nganti ditinggalke. Nggih, heeh. Cih, Nggih. mewakili warga masyarakat Pripun, wonten ing Mas Kota Trala? Klaten ngaturaken gunging panuwun kang tanpa umpami katur Ibu Hajah Sri Mulyani ingkang sampun kersa ngayomi mayungi ngembani warga masyarakat ndadosaken masyarakat ingkang langkung sae maju bersinar. Amin, amin ya rabbal alamin. Insyaallah sedaya kesaenan saking Ibu Bupati paribasan boten badhe dipun ukir wonten ing banyu ning badhe dipun ukir salebetipun watu. Oh, nggih. Leripun masyarakat selalu mengenang jasa-jasa baik kepemimpinan dari Ibu Bupati tercinta. Leres. Tur adil panjenengan iki adil. Nggih. Kita iki sing seneng wayang ya digelarke wayang. Wayang. Sing pengaosan sok ya bakal ana pengajian. Wonten. Sing seneng band ya bakal digelarke musik band. Kabeh diwratani. Waroto nggih Mas nggih. Ah nggih ngaten. Wah. Merga panjenengan iki sing ngrumangsani ingkang nyengkuyung iki beraneka ragam lan saka sudut ngendi wae. Nggih ta? Nggih. Mula kabeh diratani pamrih karben bisa nuju prana marang masyarakat Klaten. Ya, heeh. Mas, yo iki aku tak ngaturi Mbak Niken. Nggih. Ben pinarak ana kiwa kotak kene nyedaki Mas Garing Tralala. Monggo, yo kene. Monggo Mbak Niken, monggo Cok. Ayo, metaram Cok, monggo. Yo. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Bayu. Saya sehat, saya laris, semakin menyala. Muga-muga Alhamdulillah. awet ya Mbak. Amin pangestune Mas. Sowan melih ning alun-alun Klaten pancen panjenengan iki wis diarep-arep yai kene. Nggih, alhamdulillah niki pun yang ke beberapa kalinya. Leres. Nggih. Ah, Mas Gareng. Oh, dawuh. Nduk Niken wis dibageke sing apik. Suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu Pak Dadi De. kangen karo awakmu. Aku ya kangen karo tambah sukses, sampeyan. tambah cantik ya Ah. Cahayu. Sengok. Ah, Aku ya ngono kowe. Kuwi ketok akrab. Coba baleni. Akrab. Mas Gareng rada anu saka kono, Nduk Niken saka kene lagi ketemu. Lah ngono saling menyapa. Ayo. Niken. halo. Wah, ya ampun aku baik sekali. Kangen loh aku ya. Wah, mencorong banget tambah cantik. Sampean ya tambah putih, tambah Wis glowing. pokoke sengok. Aku gede. Ayo. Apa? Niki napa? Mbak Niken nih. Apa Mas? Apa? Niki anu acarane niku rak napa nguri-uri budaya. Gitu. Dadi gelar budaya niku wis warna. Ora mung wayangan wae ning tausiah ya di. Dilakoni. Nggih. Dadi Iki acarane berarti wis enek pirang-pirang. Oke. Oke, berarti Iki tondo acarane. yekti tresnane Ibu Bupati karo warga Oh, masyarakat. ngono. Oh, nggih ngoten ya, Mas. Nggih. Alhamdulillah berarti kita itu harus banyak-banyak bersyukur dan mengucapkan terima kasih banyak buat Ibu Bupati karena sudah menyelenggarakan acara di malam hari ini. Leres, Nggih, leres. acaranya banyak sekali nggih to Pak De. Astagfirullah. Ayu kira ya. Sikilku ki koyo enek sing ganjel ngono lho Pak. Apa perasaan aku ki mau wis nyepot sandal ngono. Kok kerambatan Sikilmu aboh. apa to? Hei, aku. Astagfirullahaladzim. Mbak Niken, Nggih. niku ya wong. Loh, niki wong. Heeh, dudu serindel. Niku wong sing memang seperti kita. Matur lho, Bos. Matur lho. Mula Mas Ucep bajake sik. Bos, aku ngurus niku kok. Ngurus lho. Piye? Srintil sampai niki lho. Kayak srintil wedhus sepiro.
Pokoknya sehat ya Cahayu. Sehat, Ah, alhamdulillah. Lancar perjalanannya, lancar karir sukses pokoknya untuk dek nikah. Alhamdulillah sengok-sengok ya no. Sehat ya. Dari kaya bayi dolanan wayang ning pinggire risik golek. Kok ya kaya kancane ngono lho. Aku ngene-ngene awet mau ora diganti. Dang, piye ya? Kabarmu piye? Ora gaduk. Lho ora gaduk mencolot e panggah ora gaduk e. Lah iya Kene toh. ae kene. Moh, Mbak. Wes kene ae. Nah, wek. Lah, ora gaduk. Iya ya. Iya, Mbak, niki ra ujube kangen-kangenan. Inggih, Pripun kangen-kangen. dengan mirsani suasana Kabupaten Klaten malam ini? Alhamdulillah malam hari ini sangat the best. Nggih. Dan sangat ini loh Mas, penontonnya ini antusiasnya ini baik sekali loh. Leres. Yang mirsani banyak banget tumplek blek nganti Nggih. tekan kono kene iki padha ndelok uncek iki. Ora iku iso dikuamplengi wong iki kok. Nyapa ta? Wong sing nontone piyayi kabeh kok banyak iki. Iki ayu kero tenan cah iki. Maksudnya Iki piyayi menungso kok banyak untumu ya. maksudnya piyai kathah iki lho. Heeh, piyayi niki Prasasat Klaten ki nuplek-blek nang kene. banyak ki artine akeh. Oke kuwi to. Tak kira banyak kewan kuwi. Tuh, kamu ini Ora, nggak bisa bahasa nggih. Indonesia. Ucapan apa Mbak Niken untuk Sama, Pak. purna tugas beliau? Bu Sri, Bu Haja Sri Mulyani. Pun anu beliau kan sudah selesai. Oh, ngoten nggih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Nggih. Semoga awet leh momong anak putune. Amin. Tetep seduluran kalih kita keluarga seni. Leres. Benjing-benjing nek umpami Bu Sri enten napa acara-acara nggih kita diundang lagi. Amin. Amin. Tetap beneran Ibu Bupati ora bakal nigake karo Kabupaten Klaten kok. Nggih. Beliau akan selalu menjaga keharuman nama Kabupaten Klaten. Entah siapa bupatinya, beliau tetap menjaga utawi nggadahi raos tresno datang Kabupaten Klaten. Nggih. Ayo tetembangan ya tetembangan. Aku Ya, tak ya. nyuwun anu Mbak, yen ing Tawang ana lintang dhisik, Nggih. yen ing Tawang. Ning dibawani. Nggih. Dibawani iki tak duetke. Mbak Niken tak duetke karo Uncek. Mas Tralala tak duetke karo Apri. Nah, Lah kok Cocok kula Mas. nggih. ya cocok sih pada cilike ya dhewe. Aku cocok. Wah, wis. Dikanti. Aku karo iki ameng-ameng nyawa ya. Nyapa bersyukur. Loh, jenengan iki nganggo nyawa to kuwi? Mbok kira nganggo bare. Nganggo Mas, nyawane separo. Tak kira nek ngono ki batu kok. Iki tak rasake sithikne nyelekit iki lho. Niki ala-ala ya titahe Gusti Allah kok. Iki Mas. Sik iki. tau ya Robot kae. Terus iki nek batu ki ngecese ngendi? Lah iki Ya. kok wong iki umpamane dilebokne koper lo gak leren mutilasi sih. Iki adile Mas Bayu. Sliramu gandeng karo Mbak Niken. Sing ayu, sing enom. Nah, Ayo, aku sini. karo Mas Panut. Kok Mas Panut? Anu, Mbak Apri. Sik, kamu ndak ada anci-ancian toh? Loh. Kamu nanti nganu aku ndak Anu. gaduk lo. Sileno dingklek kan, nyilih dingklek. Ngene ibu-ibu Iya, lho iya. apa jenengan. Kene. Masalah. Alah ger. Wah, tadi kaya kotak terekan ngene. Arep mbok leboke kene kan. Ngono. Anu Geblak no kuwi. geblak nek ngono geblak. Oh, golek panganan samplan arep ameng-ameng nyawa. Ayo, Dik. Ayo. Nah, ngono jemeneng ngono. Wis. Nah, wis Ben. Ya. Ya, gini. Niken. Ya, Ayo saatnya. ayo wudu. Ya, wudu. Kok iki kok padake padasan lho kan kowe iki. Kok senengane. Oh, urung-urung wis ngene yo. Aku diloke padasan. Lho ya Apa malah Niken. Ini Dalam. siapa kok lucu banget? Ah ya ampun. Niken ini siapa kok lucu banget? Ah, ini tumbal Imlek. Tumbal Imlek kok lali. Wong iki karo Ibu Bupati wis ora entuk kondur, ora entuk wangsul lho Mas niki. Ora. Matur lho, matur lho. Dikersake Bu Bupati niki. Saking tresnani Bu Bupati. Leres Digaeke pegawe ning kene. kanggo bantalan stempel. Yo dibawani sik, monggo Mbak Niken yo gandrung Mas Uncek. Kuwi anggepen kaya Pacarku. Heeh. Pokoke anggepen kaya Janaka ngono wis. Nah, bayangno aku gede dhuwur ngono lah. Heeh. Iya, Arep kaya jangan gori ini kuwi anggepen kuwi Janaka. Duh, anu ning Arep jangan pamintaku. Arep Mas kok- Uncek wong manis. Ngono ya. Kok pamintaku, Mas? Nggih.
Apa iya ning tawang ya? Ya bane. Wau ya ning tawang. Ya. Ya, coba kayak apa? Dah. Ayo, Dek. Ayo dah. Aja ngono. Iki Gila aku. iki uang lho. Mbak Niken arep bowo dadi terganggu. Aku kate gandrung. Gandrung kok meneng aku dikira debok. Gandrung ki kudune ki tangane ngene cekel-cekelan terus aku ki pangkunan. Ngene lho. Nah, ngene ser Ah, teplek. dipangku. Nah, terus Lah, ngene. Ayo. Wong lanang ngono. Tangan kene, tangan kene. Nah, Nah, piye lho? Mosok geduding tok lho. Lelek ngene ra ceklak Ngene lho lho. tanganmu. Geduding tok. ya nek urung iso mangku ya sing sabar kan wejene wong lagi trubus. Ayo. Ya ning tawang. Ya. Terus hubung neh. Ayo. Lumayan. Ganti. Lumayan. Mbak Niken, Ngene tumbasan pinter. Sing mangku ki sing lanang kok malah sing lanang nemplek sing wedok. Balik kowe. zaman modern. Iki mesti gongge Nah. pempes iki. Gongge pempes to. Ora. Ayo pipi sembarangan. Asli. Ayo anget iki manian. Oh, kurang ajar. Keringet iki lho. Ayo. Ngene batine Mas Bayu wasu aku ngono. Aku ra iso dipangku. Ayo, enggak boleh. Yo kayak. Ana. Yo, cahaya. Suamiku Apa bojoku? sesuk nek dhewe arep apa jenenge? Bar malam pertama honeymoon. Yo, Manggone nang ndi Kang Mas? hotel berbintang sing ana Klaten. Hotel berbintang sing ana Klaten. Rungokno tangga teparo awake dhewe iki. Alah ade ning alas lho nyapa. Iya. Apa rumasane niki bayangan iki ngingu anak lutung ya. Kan iki gawean kula. Ah, maneh-maneh hotel ora gaduh kok. Pikan. Ora bareng anu kuncine. Kuncine cere itu buka kunci. Kuncine ora Niken. gedo. Arep ning resepsionis bareng ya ra ketok. Ya ibarate iki sing gedhe dhuwur ngono lho wonge ibarate. Yo lanjut. Kok sliramu sing goleke ngono kok ya. Ya. Jenenge lelaki yang tidak penuh effort ya kuwi. Ya. Mas Uncek. Mas Picek. Uncak Uncek picek. Uncek kok Uncek ya picek. ya ngono kok. Aku ya. Aku ngenteni Kepiye diajeng sliramu ngenteni nang ngendi? Aku ngenteni dhuwurmu Kang Mas. Kapok modar kowe. Yen ngenteni dhuwurku sok ben ning akhirat lah ya. Ning Loh. ketoke sok ben awake dhewe ning akhirat ora bakal ketemu. Lah ngapa? Sliramu ketok ning neraka aku surga. Ya ra iso. Pokok. Iya. Nek ngenteni dhuwurku enten ana sok nek aku menek uwit ngono lho. Paling ora wae iki wong lanang duwe usaha piye carane iso dhuwur? Carane piye? Yo ngombe obat tinggi. Oh iya, apa kuwi? Heeh. Esuk siji awan siji, sore siji ngombe obat tinggi. Bisa tak cekot nih. Wah, genah kuwi sukses kuwi. Sukses apa? Sukses dhuwur ning aku ra ning alam donya. Iya. Derajate. Maka Genti kono lho. ose. Ose yo ada wayahe kok le senengane. Dereng to? Ya, Mbak.
mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing lanang. Sing lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit Lho, hati jenenge ya. jodoh kok. Rasa digagas omongane tangga. Ancene Nyat kita omongane tangga ki pedes. Kak Dewi ki padahal wis dadi keluarga serasi loh. Heeh. Ancen cinta itu goblok, sing goblok ancen aku. Kok goblok. Lah milih kok yo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nah, Dewi ki keluarga berencana kabeh ya kena. Nah, iki jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana. Ayo ganti Mbak Apri ayo Rungokno ya ayah. Ijo. Iya. lho kok padha Pak Putune kok wadake. yo lanjut Santaka war tani regi Welek ya wis umum. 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 Kuwi ketoke lahire bahagia ning batine ketekan kuwi. kok kowe iso ngerti Iya iya kok keplecok. nek kan bojoku gemati sesuk nek dhewe piknik aku numpak apa to Mas Tak tumpake alpat. Alphard Ah, melok-melok paling yo nyewa. lawange buka dhewe kae ya Alah desa kur Lah, desa. niken, Kurang niken. desa. Adewe lho ban dosa ya. La ilaha illallah. lho iso buka dhewe tutupe Nah, iso buka dhewe. Aja bantu soto. Enek kembange kae. Jojo kok kaya Apa? Kulkas pintu atas ngono lho. peti Pang esuk nduk kok anu sarapane spaghetti, hamburger, pizza. oh iya Dhewe mangan rambane lho padha ae. Ya awake dhewe kewan kok ya. Ya ati. Engko sing lanang to kan sing lanang diculke gak ta Lah Mas dirantai pelak ta jenengan? ora kuwi sing lanang diculke dirantai engko mulai wis nggawa hasil Lah ngono wae lah. Kuwi ledek kethek. yo yo Pak Ningen tutuke janji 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 koele sumadat ras ing tias ingsun kayak aku tresno banget karo sliramu Kang Mas sayangku cintaku lah tak kintung-kintung sayangku Tapi lah lo kangen marang sliramu lah bubuk. Bubuk. Bubuk wis jeneng kire. Bubuk ki nama panggilan sekarang. lah kowe iki sakmene kok kirik Apa? kirik kira cilik Terus lah kowe iki wis tuwa kowe sing apik ngono lho. Lah ya bubuk. Nduk niki. Kekinian. Iki kowe nduk bojo iki ngono enek wong seneng karo seneng. lah kok seneng Pak Iki iso ndolani wong susah kok. piye contone Contohnya ya anake dhewe iki. Piye? Iki duwe anak loro iki ora tau tuku dolanan Mas Bayu. oh iya Didolani dhewe niki. Ah. Lho, mboten percaya ta jenengan? Ah, iya, iya. Lho iki lek didolani iki mangket niki. Nggih. Niki diputer. Ah. Uklik, uklik, colke. Nyoba. ora coba kan Oh, kene lho nduk niki. Carane ngene iki. Ngene iki. Piye, piye? Gambur iki ya ta, Ah. enak puterane. Ah. Uklik, colke. Aku jajan. coba Iki tangga keparat Ayo tenan. sik. ayo Uklik. Aduh, wis, Kok bablas nanti kok ngono ya? Engko karete pedhot aja keh. Dicul nih. Colke. Lo pedot tenan. Balik. Mutere rene. oh dadi Muter rene. kleru sing muter ki nek maju ki utirane ora nek kono Gak. Ora tak melu-melu. gula ikatan batu yo Iki dibethot tenan no. yo lanjut Pak Ningen ayo Munggah. ini Nimas ingsun Nimas ingsun prasapa Uklik.
Dua bojo dhewe kok nguklik-nguklik bojone liyane. Liyane. Aku piye iki? Wala. Ben, kowe ngrasake. Kowe Mas iki Ujang. dalam Ngrasake di bojo galake ngene ngene. Walah. Malah nguklik-nguklik bojone kancane. Nah, Wis suwe cilik neh malah iki. lah witekno Kowe kepiye? wis ditresnani karo Niken wis menerima apa yang menjadi kekuranganmu. Kok isih ngobok-obok nggon aku. Ngobok-ngobok ngono liyane. Aku dhewe lho Iki ora ora ngerti tak kuwi lanange. Aku dene kurang apa? Lanange bojomu ya doko kan. Lah kok sing duklik iki kene kok Ken. Duklik kene ya keri kok. Kaya mangan ingkung kaya. Nguklik kene kok kleru lho Mas. Iya. Lah niki uncek lak nguklike nggen April lak mriki. Keri. Soale bocahnya mangkat kok telangkup ning mburi ngene. Mas Gareng ora bareng, ora. Yo. Lanjut. Yo kan. Ayo. Panduin kok. Sen nan Ano. bumi langit Pak Gareng, jeng teng pundi? Nonton wayang Mas Bayu. Lho, nonton wayang. Coba kowe gandeng Oh. gandeng Niken. Ayo. Coba yang apa nih ya. Mbak Niken, nggih tindak pundi? niki ngeter niki rike Mas sakit tambahin Kowean bojomu kirek berarti kowe asu. Masa bojo kirek? Oh, bebojoan kok kaya ngene ya, Pak ya. ora pareng ya Allah ngeterne bojone santek Nah. mati Suntik dhuwur. Suntik. Yo lanjut menika. Yo. tangis ing tias nganteni madang ram bulan Aku ya pengen. Nah, mau biar ayo. Aku ya Gareng. pengen. Wale. Kok malah coba takonan ndak pundi to Mbak Apri? Ndak pundi Pak Apri? Aja gua bakal. Pak Papok. Mas. Piye? Bocah jagongan. Lah, Masa bocah jagongan iki lho. Oh, eneng-eneng wae. Yo, langgame, Mbak Ningen, langgame. Padu. Yo, ganti beksani alus karo Mbak Apri. Monggo, yo. Monggo, yo, Mbak. Malintang wala bagus Mama
rumangsa bombong kaoran bungah yen bakale seni kabudayane dhewe niku ora bakal punah Mas Gareng. Leres. Dadi Peneruse akeh banget. kejaba peneruse wonten ingkang ngembani. Saestu. Nah, Napa melih para kadang seniman seniwati sing mapan wonten Kabupaten Klaten niku rumaos bombong kaoran bingah. Nggih to Mas. Tambah ngrembaka. Ana sing ngajangi niku wis alhamdulillah. Luar biasa. Nggih. Suri toladan yang sudah berikan oleh beliau Ibu Hajah Bupati Ibu Leres. Sri Mulyani. Nggih. Mangke badhe pun lajengaken kalian pemimpin-pemimpin ingkang candhaipun Nggih. meneruskan yang namanya kebaikan. Leres tongkat estafet kudu dibacutake nggih Mas. Leres Mas Bayu. Mbak Pri. Dalam. Menika wonten ingkang kepareng nyuwun berkahipun dhateng Kanjeng Bupati Sepuh mbok menawi rena ing penggalih. Datang ngira-ngira hormat, Bapak Nggih. Bupati Sepuh. Monggo menawi kersa tidak wonten pepanggungan ngaturaken penuwun. Oh, kersa. Kersa ta nggih? Nggih. Dipethuk Jawa pedhuk metaram-metaram Jawa monggo dipethuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Bapak. Waalaikumsalam Mas Bayu. Sehat terus. Amin. Laris. Amin. Rezeki nukeh terus pokoknya. Amin. Lancar tur yo akeh. Amin. Wulan iki genep 30 nek pun 30 ra nggih pun luar biasa. Amin. Amin. Donganipun Bapak. Nggih Mas Gareng. Nggih. Nggih, Pak. Nyuwun dawuh Bapak, monggo harapan kagem masyarakat Klaten kados pundi nyuwun dawuh. Nggih, Mbak Cangik nika alhamdulillah nika tahun menika tahun penghujung istri saya mimpin Kabupaten Klaten. Dene mimpin menika nggih macem-macem, mboten gampil. Ngetikanipun gampil tapi juga tidak mudah tapi juga tidak sulit. Terus alhamdulillah sampun diberi kepercayaan saya Masat Kabupaten Klaten mimpin Kabupaten Klaten menika. Mugia saya pinaringan bagas waras bojo kula menika. Ugi nanti bupati yang sudah terpilih besok kalau sudah dilantik juga melanjutkan pembangunan kagem Kabupaten Klaten. Amin. Goyo seneng wayangan kan. Amin. Hiburan masyarakat saestoyo. Nggih. Alhamdulillah Mbak Cangik. Dados selirin kula niku dados mimpin bupati niku mboten enten keinginan wah bojo kula kudu dadi bupati, mboten enten. Nggih. Mula jane kula riyen niku sing tulojokke niku tiyang sanes nggih. Nggih. Delalah kok malah bojo kula niku sing ditulis ngoten lho. Ditulis riyen wah kaget kula kok bojo kula ngoten. Nah, alhamdulillah. Terus yang kedua Mbak Cange. Ya, besok aku nyalon bupati enggak. Oh, terserah di kau. Aku bojo iki kabeh tak cukupi. Kowe ra dadi bupati ya tak cukupi ngoten. Nggih. Ning nek rasane kowe iso nresnani rakyatmu, tur niatmu ya tenanan, silahkan. Nggih. Tekono atimu dhewe. Kula mboten meksa lho Mbak Cange. Nggih, Wah. nggih. Mungkin nek meksa ndak dosa kula. Leres. Karena kula ya saking tresnane bojo kula. Karena bar mimpin ngene sebah. Kula niki nek enten ngomah mboten enten. Kula mantuk king Jakarta, tekan omah. Wah, ibumu ndi cah? Wah, lagi acara belum pulang ya. Ngoten ngendikane. Dados ya ngungkuli penyanyi kira-kira. Awan lu kok bengi lunga. Nggih. Jadi alhamdulillah. Tapi itu juga untuk memenuhi keinginan sedaya warga masyarakat. Leres. Ning bojo kula niku karena mau belajar. Nggih. Mau belajar dan mau belajar sehingga untuk memberikan yang terbaik untuk Kabupaten Klaten ini.
Nggih. Makanya nggak ada perempuan bagi saya sebaik istri saya. Amin. Ora ono perempuan nek dikeloni itu nyenengke selain bojo saya. Oh iya. Lho, bojoku ki semluh ae, Pak. Dadi nek ajeng kuru kula ora oleh. Nek terlalu kuru nek nimpah rekoso. Gitu. Katanya orang sekarang seneng seksi cilik. Nek cilik niku mboten nyenengke. Gitu. Nah, terus bojo kula kalau olahraga terus ora banter-banter olahragane. Seminggu ping pindho apa ping 3 wae. Nek ping 5 ora nyenengke. Ngoten. Nek kula bonceng nggih mboten bebani, seakan-akan ndak ra ono sing boncengnya napa ora kok gurenting ngoten lho. Nah, insyaallah Mbak Cang nggih. Terus matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Mugi sedaya marga besar Klaten mbok pilih wonten kekiraanipun anggen kula istri kula mimpin kabupaten menika nyuwun pangapunten saged-sagedipun. Tapi semua diberikan yang terbaik untuk seluruh masyarakat Kabupaten Klaten. Amin, amin, amin. Menika Ibu sampun menjadi milik Pak Narno seutuhnya lagi. Nggih. Wong iki wau kula mireng Mbak Niken nyanyi, mengke dugi griya jeng kula paringi baju merah gen nembang sinden leh kula. Nggih, wis. Mengke diadumi kebayak dhewe Pak. Mungkin nek pun pinter nderek Mas Bayu. Apa nek iki? Wong pun kula ajari terus ra iso niku nggih lho. Wis ora sah. Kula niku nek mireng suwantene malah ra iso turu. Suwantene bojo kula niku nek malah nyanyi bahaya. Kula niku malah gelisah. Iki nyanyi tenan apa ora jenengan? Ada siaten Mas Bayu nggih. Lajeng dipun lajengaken Mbak Sedoyo. Monggo sajengkelingan monggo Pak. Derek napa? Kados adat saben lah. Napa duet kalih Ibu? Napa duet kalih Buke? Lho. Enten musik lho Bu, enten nika. Arep nyanyi apa Bu? Nggih Bu, duet kebayakipun nyusul. Iya. Nggih. Bawa Setia Tuhu Mbak. Oh nggih. Oh nggih. Maka Kalian genduk niken. Nggih. Oh Bapak kersane bawa sik no Mas Gareng. Oh bawa riyen nggih. Nggih. Sithik mawon. Elzio sini. Maka Pinten nggih? paminta Dhuwur banget ya. Pamintaku nimasituase. tepuk tangan Bapak Ibu, Kanjeng Bupati Sepuh. Wah, kan hebat tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Terus pundi Pak? Dhuwur nggih. Nggih. Nggih sing cendhek mong niku Pak. Cendek ming kowe ya. Ing sarina lan wah ngene datan ginggang sarambut lamun ato caketing ati yen cedhak tansah mulat sito asih tuhu pendo mimilan mintuno hayo bareng nimasan tepi wajib situasi beraya. Tepuk tangan Bapak Ibu. Matur nuwun. Maturun Mbak Cang. Matur nuwun Bapak, pangestunipun dhateng kula sak rombongan mugi panarna sehat panjang yuswa berkah lumintu mulya sak turun-turunipun. Amin. Turun nggih. Nggih monggo nderek-nderaken. Monggo Setia Tuhu ya Setia Tuhu. Gandeng iki akeh waranggana sadurunge nduk niken aku tak nyuwun tulung salah siji waranggana. Aku tak nyuwun Mbak Eka. Prihatin sih ya Nduk karo Jumbleng kene. Monggo ya kene Setia Tuhu kene.
Yo cek yo mlaku. Nah. Nek iki sing jajari gen Mas Uncek liyane do ngauri to. Cocok. Aja ganggu keluarga sehat. Kok keluarga sehat toh? Yugi sehat-sehat kabeh kok. Awake sehat kabeh. Kabupaten Klaten sudah terbebas dari stunting. Ya lah. Betul niku. Ya ta? Nggih, kok saged. Lah yo jenenge gisine wis terjaga kok Gizi ya. terjaga le. Wis ngono. Walah. Weh Mangga. tenan, tak jamin kowe omah-omah karo DEK engko anak-anak ngene iki. Ngene iki. Mosok yo tremos. Kok ya apa anak-anak gendul karo tremos ya. Yo ayo ta. Ra apa-apa. Yo setia tuhu Kak. Para yo. Aku kan setya sambung bablas memanik digarap irama jaranan penyuwunan saking bapake Azam Pundungan Juwiring. Nggih, engko sing nembang nduk niken. Monggo. Ya Kak. Mugi antuk
Terima kasih matur nuwun. Niki wonten awala Mas Gareng. Nggih, Mas. Nyuwun lelagon Lestari Lintang Asmara. Saking warung bakmi Bu Yatmi depan alun-alun Klaten. Nggih. Caket mriki. Nggih, ingin dipun suwun adi kula Nduk Niken Salindri. Ya. Nggih. Nggih, wong jenenge wis dadi kermenan lho Mas. Leres. Gareng. Leres. Nggih, karya nak tiasing sesama. Kah, gawe senenging liyan gede ganjarane. Oke, siap. Ya Nduk, niki diaturke Lestari. Ya Monggo. Mas. Musiknya ya diaturke, mung iki ana orjene kok ya. Wah, enten ta niki? Eneng kok mangsane. Rombongan keng pundi niki? Saka ngendi to Mas? Saking Iki bala Klaten. saking pundi niku? Kok kaya tahu kenal rombongane sapa iki? Saking pundi Mas Gareng? Saking Disuwun pirsa tenan aku ora ngerti nah. saking pundi? Karangdawa, Mas. Oh, Karangdawa. Karangdawa niki Karang Cendak. Ya ora. Yo diaturke Lestari Mbak Niken Salindri. Monggo ayo. Yo genti, aku njuk tulung Mbak Gentari karo Dita wong loro rene ya. Malik Slendro. Monggo. Ana sing ngersake podang kuning. Nggih. Yo diaturke, monggo. Ayo kene mentara-mentara turut. Yo, gemeni waktu buka celuk podang kuning yo saka Mbak Dita sik. Iya. Ya Mbak diaturke engko gen dibeksani Mas Uncek karo Mas Gareng. Monggo. Ya Mbak. Iso awan ning omah wis ora krasan. Ora goleki sing tak sayang. Mubang miturang goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Leman dengan tulia leyang pasaran bencana apa
ora krasa emo awan kanthi wengi ya kanyaya gengan yang tak sawang meja ngepan sarwi ngocet dheweke kali besoan kasuwan doa panjang pun akan pikir kumpul lereng ireng tak sarangkan manisnya tidak punya sangat nyanding grande sangat ikut kiwang liat biar siput jangan disotasi kebenaran harapan sangat disukan sayang sajanan lisen pikar mulut Matur sembah nuwun sampun diaturaken menika kala wau podang kuning. Mas Gareng, to dawuh gandeng nduk niken iki mung nggon bagian limbukan kula iki dirampungke nggone nduk niken sik. nggih Mohon izin menika nyuwun lintang asmara teruntuk Bunda Bupati selamat sukses untuk Klaten. Dari Bapak Dr. Suratineka Supono SH SIPMH Padepokan Tirta Kencana Kerakitan Bayat Klaten. Oke. Yo Mas Ucek diduweti. Monggo lintang asmara karo Mbak Niken. Monggo Mas Ucek Mbak Niken iso anu tindak ning panggung ngarepan kae ora ketang sedhela. Pundi? Ngarepan kono, ngarepan kono iku. Mboten enten nih Mas. Gon anu enten mandhap sekedhik ora apa-apa ning karpet. oh ngaten nggih Nggih, ora ketang sedhela. Ah. Nggih, wau kersane ngoten ya turuti. Kali Mas Uncak. Ayo no. Lah mengke kepidak niki. Ora apa-apa kuwi. nyaket kalian Guanteng aku apik kok ya. Monggo lintang asmara Mbak Niken dan Mas Uncak monggo. Yo bagian musik monggo. Waduh. Tindingane iki boti jan elok terane. Wong ayu ngapa wong ayu terus meneng tok Sik aku golek dalan niki le. iya monggo kanca pengrawit nyuwun tulung kuwi Mas Uncak diuncal-uncalke gentekan ngarep ayo iya Ame tapi aduh. Apa? Matur nuwun, matur nuwun. Mas Gareng rono Mas, ngancani rono Mas, Mas Gareng. Ning kene ae. Iya. Wong ayu tresnamu. Anak-anak. Ya, nenek nang kono digodho ae kok. Amit ya Pak Dalang. Semoga bisa Barang mikir bae. Bagianku mana? Aku
kasih, matur nuwun wis diaturke. Nggih. Aja ngalih sik anu Mas Uncak karo Mbak Niken iki sisan mung hari siji. Menawa sing ngersake wewayangan. Wewayangan. Nggih, yo disisake wae. Nggih. Iki bareng ya gamelan karo musike gen bareng. Monggo monggo. Monggo. Buka celuk wewayangan dilanggamke sik Mas Anggit. Monggo. Ben ditembangke Nduk Niken. Nggih. Ya Nduk, pisane kas Nduk niki wonten sing ngersake wewayangan. Monggo. Nggih. Nggih. Nona nonin. Kowe hati-hati lho kan nang kono, rada rene. Ya ya. Dikerowok kuwi kok. Oh ya, lanang ning kono ki ngopo nek lakon ngawat-awat ya ya. Monggo. Ya Mbak Niken, monggo. Iya. Gareng Mas Uncek Mbak Niken. Nggih, macane. Gamelan pentatonis kalian diatonis mereka jane upama didadekke siji dengan harmonisasi yang bagus tentunya akan mengeluarkan suara yang enak didengar. Leres menika. Gebiar gamelan Klaten keren nalika tahun 2024 digelar wonten ing bulan Agustus panjenenganing Bapak Sukesno. Ayo kita tunggu pagelaran tahun 2025 gebiar gamelan sing luwih keren melih. Oh. Niku gamelan digarap orkestra ya kepenak. Kabeh mung gumantung penggarape Mas Gareng. Nggih, Pak. Nggih. Bakune seni budaya ayo dingrembakake. Apapun wujudnya itu karya, gitu. Itu karya yang harus kita hargai. Seni niku angen-angen sing babar kaendahan. Wes kok tak tutuk ning Patek Sanga sing ngomber jagate, bakune kabeh padha kecekele kok tak dadi bukane Sinten Mandura. Akbar kang samya sibuk pindara bingkang samudra.